engkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Males wae lara rasane. Dias-dis iki sine utek nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, jangkep. So ngendikane iki sosok kodang marai geli, marai guyu. Nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek ade tegas ya tegas ra jamak-jamak. Galon wonten dawuh. Wonten Jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhawuhake anake wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadhahi kekuatane kakangne Jodiwati. Kedah sabar Rama Kyai Suwang kula dherekaken nggih Rama Kyai monggo kula dherekaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo krupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk. Nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane ndasmu pira? Wah, dana. Aja guyu ndak mengko ya. Ya Pak, wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas ngene dandan manten kok tekan kono ra lakon dhaup. Rama cilaka. Yo, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem, Pak. Ayo le cah bagus, Pak Ombyong, Antasena.